Sayang, cukup satu yang ku mau. Gue nak sok pak kabeh ki piye. Dino ini nak raku sing ngresiki sapa nek. Ayo Lek. Piye ke? Ya. Kanca setenan biyen kok ya iso wis berubah ngono lah. Ya wah. Biyen sing rambute ireng saiki ya dadi anu putih. Biyen sing kulote kenceng kayak permen karet saiki malah dadi keriput jurabus. Ya Allah. Ngrasake nganu iki lingkungan sekitar tidak. Piye? Tidak bisa dijaga dengan baik. Ini kalau bukan Pak No yang bertindak. Aduh, ini berantakan sekali. Payah sekali, payah sekali. Kaya ngene rasane wong ra duwe duit. Saben dina isone mong kaya ngene. Ya Allah udano sing deres. Tanduranku manrek tukul. Ya ngene iki sing tandurane membutuhkan musim kemarau ini yo do ngelaut mesti do melasno ini ya Allah kok ora diparingi panas yo ngene iki wis nek dikeki panas malah jaluk udan nek dikeki udan malah jaluk panas Lem kok ora ono. Mesti penek tenan-tenanan. Mesti iki dimaringi bocah-bocah iki. Bocah saiki mandanane angel kok. Angel tuturane saiki. Wis ra kudu sekolah. Saya dolanan HP tok. Kok ora ono utek blas. Ya, mari bekmu iki ya. Lem rono. Wah, kita yo nyantai ning kene iki yo enak. Tak nyantai sik lah. Si. Dah. Yes. Oh. Wis tuku apa piye? Jajal tak tuku sik. Dek mah kok ora metu-metu yo. Biasane iki nak sekitaran. Nah, jam semene iki metu. Ndi yo iki? Tak telpone jajan. Ya Allah ya. Iki sapa sing kok senane ngageti tok. No. Iki nak telepon yo kok ngomong ora kaget aku. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bek. Masih bersama Mbek no. Piye? Kenapa no? Aku main njaluk tulung. Tenanan ki penting ki. Masalah negara nak cepet to rene. Reage. Apa ono sing cetha lah. Kok ora cetha blas. Yo raimu. Wis reage rene. Wis penting tenan, ora penting lho. Gak tak kon rene go. Wis cepet rene. Mama lah. Aku pokoke titik ragu koma. Kowe wae tukang ngapusi no. Ya Allah, tenan we mo. Masalah iki anu ana dum-duman duit ning gone Pak RT. Oh. Weh, tenan mo, tak wakilane nak moh lho.
Ini sisan. Tenanan kula iki ono. Nak masalah duit iki aku nomor 1 no. Kudu teko. Berat iki kok tekek to mamrek ning gedek nek. Ngene iki kudu telet terus ya, telet pokoke. Ngono go. Wis rene. Oke, OTW no. Waduh. Ya, tak tega layah sik lah. Yuk, tekan aku pakai rono dulu. Nanti. Alah dulu bisa ibu. Yuk, Pi. Nah. Hei. Sorry ngomongnya juga kepada manusia. Gimana? Kalau pe, ciko pe, dinilai pe. Kilo lagi kene. Dah. Ini lo. Oh nak ini rasa mungkin. Aki be, aku tuh kok kayak anu be. Rokok be. Rokok anu. Oh iya. Jarum. Beres kalau kene mah konjur mah bangku. Duwe Pak RT. Ya. Engko wi urusanku. Pokoknya guys, aku tuh kayak rokok sik jarum. Awas lu nak ngapusi kowe. Ora. Tak toko pelenginan kowe. Kowe tuku karo napik ge. Yo. Oh, nama jarum iki, Pi. Oke. Yo. Neng anu we. Toko pertigaan. Iya, pom bensin. Oh ya. Ya, tuh ya. Ya, toko yang tingkat 7 itu loh. Ya. Udang. Tinggal kayak suplai. Yang hijau. Suplai gue. Rono menyang. Rono trane. Ya ono. Sini menyang, Pi. Ini karo napi. Diangkat. Di tumbas toko apa nang? Tumbas rokok jarum. Umurmu piro rek toko rokok ki? Umurmu lo 11 di. Ya. Umur 11 ki anu. Apa itu rokok? Rokok apa nang? Apa? Jarum. Oh, udah bringos kotak, tombak gede, rangga dek belas. Ya wes ya, tak juga sik. Yo di, wes yo tak digesek aku karo ngenteni kowe. Wah. Saya baku bujukan wong tuwa tenan. Ngose wali oprak. Ora dereng yo wali sisan. Iki tuwa ki mbok tobat, rasa udah dudut. Kira harus ono tulisane peringatan merokok itu membunuhmu. Wong is maklum iki. Rokok dak motor. Iki nang Podi. Iki nang. Iki apa iki? Iki jarum. Ya yo mari jarum. Tak masuk rokok jarum iki.
Rendam. Apa? Apa itu? Gak ono nangkok lagi. Nganu yo tamplek Orang. Oh, ya. rokok. Iya iya iki yo. Jarum Wes dah bilang. yo nang cilik biasa cuci. Ya, Ya wes piro iki? murah wae wi anu wae. Wi mah piro tukumu? No dia. Itu paling. Ya em. Itu anu wae 5.000 ya. Di. Ya ya ono tak odi. Aku kowe ngobrol kowe nek tas. Iya. Dikasih tuku anu, dia tuku terus kemengku iya. Mending gitu baru wae kuwi mau tak kei. Iki ono manfaate. Manfaate apa? Kuwi kok nak kuwi yo kaosmu suwek-suwek kuwi yo. Golong kuwi dodo minggu kuwi sok. Ya wes saya tak beli sih. Yo. Ya wes mulai yo lah. Masih. Sayang. Apa kowe krungu? Cintaku padamu. Ya Allah, Bek. Tarik teko iki yo ndi. Wes cintane kecutan barang kok. Ini pi. Serap pi. Bek, cepat bek makmu. Tak bek, masak menengah. Suwe nih, Pol. Lho lah. Ya, ngono go. Tene ku yo suwe ono. Di. Ki opo? Itu. Piye iki obe? Rokok jarum, Be, ora kok jarum. Rumusnya gue mau sabar. Mati aku itu kuning. Warung kuning mau kyo. Ah, Pak Dini ngangkon ini. Itu umurmu ki cek. Cilik. Le. Rasa rokok sih. Ki dikai jeru malah. Oke, itu kucing ki ben ana manfaate. Kok ini lho, contohnya kok ngambil suwek ini kan iso didodoni. Ora kamu pedal kedul ngono. Ngono lah. Tok tok kok iya itu kujerum tok manfaat. yo Be, nah. Mayau ketutan tak kontu. Biar oleh pirang kok jeng ke polo ngene. Lah nesu wae ngene iki. Ya wis tuwa iki yo maklum ngono. Wong tuwa ki yo upenge yo ngono ayo. Ya apa Be, gua aku kok. Cuk tenan wino iki ora woro iki. Gawe apa itu? Jenenge sepatu dari Gusti. Si lawe. Mama lah. Ma aku mau pokoke. Duh kok. Iya. Siap-siap kok. Iya. Dewe rono. Oke. Tenan prano. Iya. Kan. Tenan. Iya. Ayolah Hamzah. Iya. Yo. Yo. Oi dengan para kestik mas.
Terus. Terus. Goblok. Iya. Terus. Cok. Pak pilih-pilih lali cok. Mak pilih 100. Sego.